ora mung aku wae kok nduk sing ditimbali iki uga klebu nimbali kadangmu saka Semarang sapa Mas Sumar Bagio Garing saka ing Semarang Mas Garing Semarang iya kuwi disuwuni berkah pangestune kanggo mantene karben bisa awet lan apa kuwi awet reruntungan nggone berumah tangga ngger iya diaturi pinarak ana kiwa kotak aku nyuwun tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok mikat manuk laras pelok iya kanggo makpak Mas Gareng iya kene dikibarke dikiprahke engko diselingi dijaipoke monggo tak derekke monggo aja monggo yo karo para kadang pengarawit abdi
bisa ketemu karo Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku ciring menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Wis pokoke sehat, rezekine lumintu, berkah banyu mili, mulya sak turun-turune. Ora mung pitung turun nanging sak turun-turune. Bab rezeki kula mboten muluk-muluk rezeki ingkang kula suwun sehat jasmani lan rohani Mas. Oh nggih, niku sing baku kok Mas. Dadi arep sugih dhuwit nggih ta blek kedua, nek awake ora sehat ya malah mung kukur-kukur ning amben. Lara-laranen. Nggih, heeh. Niki mau nggih ajeng rada masuk angin Mas. Weh, Usum udan tekodok dikei nggon dadan cedak kolam renang dadi yo kademen. ya Allah kok ya. Lho jebule mriku niku enten kolam renange, Mas. Lah nek aku dadi sampean nyegur sisan malah penak nang awak enteng. Lho wong kena uwape banyuwe kademen kok nyegur. Iya. Lah nggih ya Mas, wah dalem kok ibate kaya ngono ya Mas. Nggih niki sing diarani wah nggih wong niku sok luput saking gagasan panggraitane. Karep panjenengan pripun? Dugi mriki sowan dalemipun Ibu Sarmini nggih. Bu Samini. Samini. Wah, daerah wonten griya sing elok. Niki wole. Dopone niku kalih nyawa kula larang dopone lho Mas. Oh, nggih. Kayune jati wutuh-wutuh. Luar biasa. Mila wong kuwi aja mung nyawang laire wae, gampangane ra ngoten to Mas. Nggih. Nyawang kahanane. Ning yen pancen gelem diteliti, wo malah ngedapi-dapi. Lah nggih kula niku nggih sajek cumlek wiwit riyen nganti sakniki sowan teng tlatah desa keser-keser iki. Pisan wae. Non. Pisan. Keser karo keser-keser iki karepe wis beda, gitu. Nek keser iki mbok menawa jeneng panggonane nek keser-keser kuwi keduren terus ora iso mlaku, terus diseret kancane ngono. Lah nggih. Kaya medet, ayo. Lah nggih kula nu bola-bali sowan di wilayah Blora. Nggih. Ning wadene sowan wonten tlatah keser nggih lagi sepisan mergi ditimbali Ibu Samini sak keluarga besaripun. Mila niki nderek tepang Gladiwano, sawise mengkono iso manjing dadi sedulur lak ngoten ta. Nggih niki sing disuwun nggih dadi sedulur, dadi ora mung serawung babakan sing nanggap lan sing ditanggap ning niki serawunge nggih minangka sedulur tunggal bapa biyung ngoten niku. Nggih. Niki ketok tanggung jawabe sedulur sing tuwa, Mas. Anu Mas Supri nah, Mas Supri kula yen ngaturi Mas Supri. Mas Supri niku ketok tanggung jawabe karo adi-adine lan ngetokke tandha bektine karo sing sepuh. Pancen bola-bali anak lanang niku gantine bapak. Nggih. Dadi sebagai imam keluarga sak pungkuripun bapak niku. Leres. Niki tanggung jawabipun Mas Supri pun wah luar biasa. Niki lak putra ragil sing dados manten to. Nggih, heeh. Lah kok ya jodhone iki adomen lho saka bukit dhuwur. Bukit tinggi. Ayo tinggi karo dhuwur lak padha ae to. Nek jeneng nggon kok aja diolah-alih, malah bingung lho. Oh, ora tau piknik kok ngeyel bukit dhuwur kuwi wilayahe Sumatera Barat ibu kotane iki Jinglan. Padang. Ayo Padang Jinglan. Wes malah njudheke wong mikir ya. Wah, sampeyan ndongake apa romantene Mas Gareng? Nggih, yen kula nek perkara kepinteran, nggih. Niku genah awake dhewe kalah pinter, wong kabeh niku sarjana kok. Jenengan kepengin kula ndongake cekak aos napa sing dawa? Nek cekak aos dongane piye? Kula ndongake yen cekak aos singkat padat ndongake manten kaloron mung sak kalimat. Napa, Mas? Aja pegatan. Oh nggih, heeh. Didongakno werna-werna yen entek-entekane pegatan muspra mubajir. Leres. Ning yen donga sing dawa niki, donga sing dawa piye, Mas? Pendak kula ketemu manten anyar kula mesti njlentrehke bab rong bab niki. Rong bab sing sepisanan. Orang yang sudah menikah ijab kabul itu menjadi sebuah keluarga. Harus tahu arti keluarga. Ajeng majipuk per suku kata apa per huruf? Per suku kata.
keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Niku ka. Terus lupakan egoisme masing-masing. Ora kena menang-menangan dhewe, ora kena berperan penting dhewe, ora kena. Nggih, terus arahnya harus selalu positif termasuk dalam mencari rezeki. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Leres. Mula yang menggalih celengane pira ya ditanjakne kuwi sesuai apa adanya. Niku keluarga. Terus bab yang kedua, rumah tangga. Apakah arti dari rumah tangga? Rumah tangga saya artikan dalam sisi spiritual. Nggih. Niku ruang untuk ibadah. Jadi nawa itu sejak omah-omah sejak ijab kabul nawa itune ibadah. Leres. Niku terus maha besar nilai ibadahnya wiwit ijab kabul nganti mangke kukuting donya niku sudah dihitung ibadah. Jadi maha besar ibadahnya. Niku terus tanggung jawabnya dunia akhirat. Oh nggih. Loh, jadi buatan mriki tok dituntut, besok ya dituntut tanggung jawabe. Terus terakhir garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula nu ngandani iso nek lakoni ora iso blas. Lho, ning sawise ngono ku ya mlebu ibadah. Nggih. Gitu. Ora panjenengan ki ora kok ngandani karo sapa-sapa, ning panjenengan kuwi tak anggap ngandani awake dhewe ning dimirengke wong akeh. Nggih, pancen nggih. Pamrene nek sampean lali ana sing ngelingke ra ngoten to Mas. Nggih, mugi-mugi ngoten wong niku menungso ora iso luput saka lali kok. Oh, tenan. Wong bener kenane lali, wong pinter kenane luput ngoten niku. Nggih, niki bengi niki kula rada gelone siji. Gelane perkara apa? Wong senenge kaya ngene kok gelo iki lho. Lho, yen piyai sementen seneng kahanane seneng ning kula gelone niki mboten kepethuk Pak Bupati lho bengi niki. Lah nek ketemu Pak Bupati arep ngopo? Wah, jelas wong nika Pak Bupati kali kula ngeten kok. Oh iya. Ketemu mesti cair. Iya. Mula gandeng ngerti nek penyanyi kene ya Pak Bupati malah golek kesibukan liyane. Mboten wong kula ditimbali mriki pun alhamdulillah. Nggih, Mas niku ujube seneng-seneng tirakatan. Piyai semene kae niku sing diarep-arep wah Mas Gareng iki kaya ngapa to? Isih urip apa ora? Paribasane ngoten nika. Ngertine kok mung nang YouTube wae. Sik omongmu sithik ning ora enake. Oh so piyai semene kok isih urip apa ora Mas Gareng? Lah wong tegese saking kangene karo panjenengan kok Mas Gareng. Ah saking kangene. Panjenengan ndongake apa? Kagem Ibu Haja Samini ayo. Nggih, mugi-mugi Ibu tansah pinaringan sehat. Yuswa panjang, awet ingkang momong anak putu, ingkang bahkan ngreksa menjadi sumbernya para anak-anaknya. Leres. Kula dongake wah jan bejo-bejane ya Mas, anak sukses disekseni karo ibune niku wah jan nang ati iki rumangsa bombong. Jan iki sing cilik mentes tenan lho, apoteker niku mboten baen-baen lho Mas. Oh, saestu. Niku ibarate napa jenenge urip matine pasien niku teng apoteker jane. Oh nggih. Anggere ngoplos obat iki kleru bahaya. Nggih, Mula niku yen mboten bocah sing pinter tenan mboten iso dadi apoteker. Mula hebat ini. Tur ya Mbak Erna iki piyayine iki ramah. Oh, saestu. Jan wong jenenge we Erna. Apakah arti dari kata Erna? Iki enak diajak ngobrol. Oke, terus ramah. Terus N iki apa le ngarani jenenge nikmati apa yang ada. Dadi ora neka-neka. Nggih. Terus arif dan bijaksana piyane. Niku mantene putri. Wah wong urung tepung aku lagi kepethuk ning transitan mau wis ngobrol ganyi. Oh iya ta? Heeh. Nggih. Terus niku nek sing putri sing kakung saiki asmane Mas Rio. Ayo. Erki riang hatinya mendapatkan Mbak Erna. Oh iya seneng atine. Entuk sing diantu-antu kok. Iya. Terus inilah jodohnya Mbak Erna. Oh iya. Bener. Terus terakhir orang tua
agama dan negara merestui menjadi suaminya Mbak Erna. Amin, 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 amin ya. Wah, wis nimbali Mas Garing iki ora bakal gelo kok. Wis perkara keluarga, perkara jeneng wis dionceki. Saiki aku njaluk tulung oncek ana tembung keser. Yo. Panggonane, ayo. Ayo, niki. Aku terus terang yen keser nganggo huruf E iki aku angkat tangan. Oh. Angel lho. Ning yen berdasarkan ilmu bahasa ora ana huruf kok E, sing ana E. Niku ilmu bahasa utawa Indonesia. Nah, nek Jawa ki mesti ana layare. Iki ora ana layare mergo ora ana bioskope. Oh iya, kok bioskop. Lah iya. Karepe iki apa? Lah ya E, aku nganggone E. Nggih, dadi per huruf apa per suku kata? Per huruf. Oh iya. Wong pinter kok. Iya, iya, iya. K. Kang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Samini, Bu Hajah Samini. Nggih. Terus E. Wadene kersane bengi iki mantu. Terus S. Sing didhawuhake Mbak Erna. Terus E. Enek tontonane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Terakhir R. Rame wong ana garenge kok. Ya. Masa aja ketut garenge. Wah, aku pirang-pirang dina mbok limpekke. Ora. Aku ki mbah aku ki. Wah ning tenan kula ki anggere wis nyangek kok ora ditutke Mas Garing iki rasaku kok kaya seneng. Lah kene dadi maneh. Ora piye ta? gelo kok seneng. Gelo ya. Ya gelo ya seneng. Oh, njaluk tak tinggal berliburan apa piye? Ora. Nek Mas Garing iki tanggung jawab. Aku yang wis metu sadisku ngono lho kowe. Aja. Lah ya nek metu ledise ngono kuwi. Sadis. Mula ya bengi iki ujupe lek-lekan tirakatan gamelan wayang didhawuhi nggawa saka Solo. Dasare kawimbuh waranggana yang sedang naik daun dan selamanya akan menjadi mengukir nama harumnya. Sik, apa ora ana transportasi liya to? Lah piye ta? Waranggana kok naik daun apa ora ana to becak, apa sepeda? Ngeten lho Mas, kata naik daun itu kan kiasan. Godhong iki sepira ta kekuatane? Nggih ta? Nggih. Mula nek diarani naik daun iki aja anu rumangsa bangga ngoten iki lho nek dawuh para pinggir sepuh. Daun itu tidak mempunyai kekuatan apa. Berarti kalau lengah waktu-waktu bisa jatuh. Nah, nggih. Jadi bahasane naik. Harus daun. menjaga keeksistensi apa kuwi? Apa kuwi? Ya keeksistensinya. Nah, ya wis ngono. Aku ora ngono ora mbok benerke ta. Aku jane wegah basa bener iki saiki. Mila nggo ayo diatur dhisik. Niki Mbak Elisa sing wis kepareng lenggah. Nggih. Ya. Nggih. Diaturi pinarak rene lho ning kiwa kotak kene iki. Monggo, Mbak. Mangga. Jebul kae sing Mas Gareng. Nun, Piyayi kuwi nek ayu lahir batine. pripun Mas? Iku disawang saka laire wae utawa gandare wae wis merbawani. Betul. Jadi tidak ada kata apa sing jenenge cangkokan atau kamuflase. Apa meneh nganggo kebaya sing luwese kaya ngono. Kuwi durung engko nek ngendika kuwi mesti surasane utawa bahasane Jawa alus kepenak dirungokke. Nadyan alus ning joget wis ngetokke otot. Lah iya. Lah iki lho ketok otote nang jaba. Kuwi payah to. Oh, payah to. Coba mang bageke Mas, gen saya ketok merbawani. Ya delok piyayi ngayogja. Oh, iya ngayu Jakarta ki. Nyuwun sewu mboten nami deksura menawi kepareng badhe nyuwun pirsa keng asma sinten? Nggih, nderek tepang Gladiwano, kek gulang tepong sedanten kemawon ingkang rawuh wonten dalu menika. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Mas, Piye? iki salah le nyetel rekaman. Kok sik to? Kok nyetel iki live kok rekaman piye to? Lah iki Iki asli. lho kok suarane koyo ngono? Loh, lah kok aku ya Kowe tau ngrungokke kae lah hiasan ning akuarium apa? blekutuk. Waterpomp. Sik to. Kok sindara padake waterpomp iki lho. Lah miteno. Anu apa jenenge?
Awakmu. Nggih. Awak kula niku sandase mboten. Angel lho niku. Nek awake kula mboten ngomong, mboten matur napa-napa. Awakmu sak ndase. Ah. Kuwi jenenge sapa? Nggih. Derek Gulang Tepung Geladi Wanu. Niki wau kula sampun derek tepangan kalih sederek ingkang rawuh. Jane ngomong apa to bocah iki? Nah, nggih. Kalian setretek Kok sederek. Lah kok krungu ya ngono kok. Kula derek tepang kalian setretek. Dadi teteke iki ditepang. Ora. Pangapunten nggih Biong. Nggih. Nggih niki sagete ngendikanipun mature ngaten niki. Oh, anu Sik. Anu, kowe mbok omong cara menungso wae piye? Lah kula nggih menungso niki cara menungso kados pundi? Tulung sing cetok. Kowe lah derek tepang kalian setretek. Jejer kethek niku kuwi lho, kuwi genang kuwi lho. Jejer kethek ora kethek. Tok aku ki mau genane kuwi kok apa kleru. Oh, sing Aku balik gedeng agar kepethuk sinden. kula baleni. Ya dibaleni. Anu diperjelas nggih, Mbok. Menawa ayo awake dhewe ngrungokne sing tenanan iki. Ayo dirungokne tenan. Kula ngaturaken katur setretek jejer ketek. Kula nderek niki wau. Gini iki kowe upama ora ayu ngono tak guang laut. Kowe kula setitik. Ora setetek. Sederek kok sederek. Kuwi sukarepe wis beda meneh kare. Ngene iki marake bingung sinden turunan company yo ngene iki. Sik. Sebelum awake dhewe iki dialog luwih panjang. Ya anu tak nderek tepung sik karo Mbak Elisa. Ben ya iki ngerti. Kene kowe sing tunggal rumpun ngono. Sik to. Tunggal rumpun nggih Biong, sugeng dalu. Nggih. Biong canggih. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mengke sing Mbak kula niku nek ngrungokke basa jenengan basa Jawa iki kok sajake kok kaya kanelan. Anu panjenengan iki asli dari mana to? Nggih, bapakku niku seko toli-toli mok canggih. Piye? Seko toli-toli. Seko toli-toli. Dadi kudu anu aja disambung. Aja disambung nganggo let seko toli-toli aja seko toli-toli. Nggih, niku. Aja nganti lho kok malah Kok malah dicethake. Oh, saka toli-toli. Nggih, leres. Leres. Leres aja ora nganggo leres. Terus iki bapak, ibu. Ibu seko lambelu. Lambemu dhewe kok. Lambelu, Pakde. Bukan lambemu dhewe, lambelu. Lambe kok kowe takoni omahe ibumu kok ngambek-ngambeke wong tuwa. Kula namung jawab apa wontenipun. Kowe wis sing tunggal sak rumpun anu. Kula namung jewok apa mau? Jawab. Napa wontenipun? Napa wontenipun? Bukan jewok. Cewek tahu lho aku cewek itu. Aku nganggo pampers. Lah ora cetok ya. Anu lambelu. Iya. Cek. Lambelu ki wilayah ngendi sing cetha lambelu karo toli-toli molo? Menika Sulawesi Tengah. Oh. Sulawesi Tengah menika. Sulawesi Tengah. Nggih, menika nggih kathah. Tiang Jawinipun nggih kathah. Betul. Aku ngene berarti kalau sudah tahu asal usulmu jadi memaklumi apa yang kamu ucapkan itu jadi apa tidak jelas saya memaklumi. Ting paling tidak kamu sudah berusaha untuk berbahasa Jawa. Matur sembah nuwun. Saged nyertos manah kula ngaten lho. Perasaan kula, utek kula nggih kemut-kemut. Injih. Ya anu pikiran kula. Inggih pikiran kula. Oke, jenengmu sapa, Nduk? Ben ditepung piye iki? Ditepung nggih. Ditepung supaya kental kabeh. Kok malah kental. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso sederek. Ngerti ra? Elisa Orcarus Alaso. Alaso iki masjid kok. Alaso. Apa Elisa Orcarus Alaso.
Orcarus alaso. Ngene wae Elisa wae. Lah nggih ngaten. Lah wau nyuwun jangkep. Gampang wong nanggap barang gampang. Ya Elisa ngaten mawon. Terus saiki ning kene domisilimu ning ndi? Wonten Ngayogyakarta Hadiningrat. Lho kene yo Yogya lho. Jogja. Jogja kemawon. Heeh, Yogjane penere ngendi? Mbok menawa aku dolan Yogya iso dolan ning omahmu. Nggih peneripun. Bener ora pener. Bener. Ah. Peneripun Demak Ijo. Demak Ijo. Demak iki kene. Iya. Pati. Iya. Demak, Kudus, Pati. Kok ning Yogya? Demak Ijo, pakai ijo. Demak iki ora ijo, Demak iki kabupaten. Nek ora ijo aja di Demak. Oh iya. Demak ijo ki nggon. Ana ki enek jenenge ngono lho. Tempat. Oh, Demak Ijo Ngayogyakarta. Iya, leres benjang nggih menawi wonten Yogyakarta binarak nggih. Aku disuguh apa nduk yen rono? Nggih, sak wonten-wontenipun nek cah kos nggih wonten intip. Apa? Intip. Arep gaglak intip tekan omahmu. Niku intip niku cara mudah untuk makan praktis. Ya ning untune entek kon intip lho yo. Ya dijur gampang sik, lah. sampe dijur. Nah, Kanggo banyu dilebokke selan. sonde. Kowe seneng Di to? sonde. Kowe jane arep nyuguh apa nginfus? Lah piye ta? Wong wedi kanu iki tak takon tenan. Ya, ya. Ngono aku. Ya, ya, ya. Elisa ning di Iya, di sini loh, nenten wonten mriki. Sik. Iki ora jeneng ngoyo-woro ning aku kepengin ngerti. Kowe dalam rangka apa kowe ning Ngayogyakarta kuwi? Kula sinau budaya Jawa. Utamanipun babakan wayang ringkit wacucol. Wacucal. Wacucol nggih niku. Wayang kulit. Yen wacucol ku dadi watu tok. Wacucal. Ya. Tegese kowe ajar dalan. Nggih leres lajeng rumiyin derekaken almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih menyinau babakan wayang lan entertainment seperti ini. Ya. Ngerti ora yo ora Mboten. Mbok gandeng Yayu tak yoni. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa sudah sampai sini. Mbak Elisa arep ndongaaken napa karo mantene? Cih, kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun polokromo. Kok iso bolokromo piye to? Polokromo. Sik yen iki kowe tak benerke sing bosok iki. Lah piye? Polokromo kok bolokromo. Kupinge bosok. Ora patek krungu kok ya. Oh. Ayo Kartomarma apa piye? Ora. Kok Kartomarma. Pol derek mangayu bagyo. Betul kan? Iya. Nggih. Anggenipun polokromo Mbak Erna kalian Udario. Oke, Mas Udario. Iya, Mas Udario. Mas apa udah sih? Mas ki cara kene kono udah. Iya, kan dari Sumatera Barat kan. Nggih. Kula nderek memuji mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Boten namung kaken-kaken nenen-nenen nggih, biasanipun doanya itu cuman kaken-kaken nenen-nenen. Cuman itu. Dumugi bubuteng Yoswa salami-laminyo. Kakek nenek iki wong wis kurang ajar tenan wis tuwek barang. Kaki nini ngono wae. Ya. Ngene kene andan gak digenake. Kene. Kok yo newak ono. Iya nah. Sing kowe sak turunan kono kan. Lah apa? Kaki nini ora. Kaki nini ora kaki nanan. Oh ya. Ya aku dengar-dengar MC itu kan. Iya, kakek itu kaken. Ninen. Kaken lan ninen. Mana bisa kayak gitu? Kakek itu kan kaken. Berarti kalau nenek itu yo nenen. Kakek nenen. Enggak. Bener. Iso gitu kan. Kowe jare iki melu sapa? Wes mbok arep Kok bingung wong. Ya wis pokoke niku wae. Wis. Nggih. Aku anggere karo wong wedok ayu kalah. Iya. Iya. Kowe sing paling bener sak donya kowe. Ngapunten.
pangapunten menawi kata lebat nyuwun anggunging samudera pangaksomi. Samudra pangaksami. Samu jero. Inggih. Wes. Ya maaf lah Pak De, sebisa-bisanya gitu. Samudra ora sarung jero. Ya, samudra pangaksomi. Pangaksami. Iya. Ya, pokoknya yang didoakan itu langgeng. Nggih, Utamanipun amin, yang amin. jadi yang dicintai jadi jodohnya sampai akhir hayat. Amin. Nggih. Kalian katur Ibu Sumini, mugi-mugi berkah anggenipun gelar wayang napa ringgit Burwa dalu menika berkah barokah. Pertanyaane iki Bu Sumini mudeng ra iki omongane niki. Kamu deng ya. Pakai bahasa Indonesia aja gimana? Ya bahasa Indonesia. Nah, pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Kalau pakai bahasa Indonesia. Atau pakai bahasa Padang aja gimana? Oh, Pakai bahasa Minang. Jangan nanti kalau bahasa Padang mungkin banyak yang tidak mudeng. Oh. Yo anu no khusus untuk temanten laki-laki yang bahasa Padang. Coba, mungkin ya. laki-laki mudeng, ayo. Iya. Nggih. Luruilah jalan Payakumbah, pabelok jalan Kayu Jati, dimaati indak karuswah awak tajkicuah ai ayam dan lapeh. Lho iki kok nyanyi to bocah iki? Urutan jeneng lagu. Bener ya, itu basa Minang. Lah kok gare kok padang ayam dilepehi kebangetan. Ayam dilapo. Iya. Oh, kowe mau urutan lagu Pak ya. Kok tak kira aku bener aku pas arep undang Mas Rio bener lagi kata-kata ngene iki. Ya terkira ya itulah sebisa-bisa saya capek-capek nggih. Apa? Kita belajar berbagai macam budaya. Ya apa? Tembungmu apa? Capek-capet, Capet. saiso-isone. Jadi ojo cawet-cawet. Benten lagi. Capek kok cawet. Beda lagi tuh. Ya. Ya Wah, cepet-cepet. iki tenan upama ora ana hukum nu tak nikah tenan. Nggih niki paring caos panglipur ya Pak Bayu. Nggih. Ya anu Mas, itulah khasanah budaya. Tapi Kita- paling tidak kita menghargai bahwasanya dia anak Sulawesi yang mau mempelajari budaya khususnya Jawa. Leres. Mergo budaya kuwi alat pemersatu Bangsa. bangsa. Amin. Aku tak nyuwun aku tak nyuwun langgam sik. Nggih. Mula kanggo mantene. Loh, Nggih. kaya ngene iki mbok kon nembang. Ayo no. Ngomong ora cetha kok nembang. Ya kabeh aja dianu to, aja disepeleki. Pelok barang. Aku nyuwun dadi ati. Oke. Dadi ati dibawani sik. Maka aku tak kepengin krungu bawane Mbak Elisa niku ya ngomong. Nggih. Maka gegarane wong akrami ngoten kan Mbak. Aku tak Nggih. nyuwun nyampil kuwi wae. Pol-pole ya kekarane kok kakapi. Wong aja nyepelekke to. Iya jangan gitu, jangan. Ini didenger dulu, didengerin dulu. Denger kok denger. Ya wis sabar. Ya Mbak. Moga Mbak Elisa. Kekerane Bapak Ibu, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Nanti dulu. Sik kok aja tuh tak breksone sik iki nggo rekaman bocah iki mesti. Rekaman Sing apa? iki lip sing ora Live sah. tenang kok lip sync piye. Lip sync apa? Tak dokok ngendi kasete? Coba dilikono. Ra eneng. Engko mbok gembol. Ayo, piye? Tentu Iki aku iso menilai bahwasanya dia itu anak yang pinter. Ora mung pinter nek kula ning cerdas. Ya cerdas ya pinter. Karena Nggih. apa? Di dunia entertain
dia bisa menciptakan sebuah karakter tersendiri. Nggih. Yo, iki kene iki marake dagangan laris lan payu yo ngene iki. Iya. Wah, nomor HP-mu piro? Loh, kan langsung HP. Mau apa? Dipakai apa? Arep tak jak online nang. Apa weh? Nesu. TikToker sanyar nesu. Oh ya nyima apa deh? Bendino leh, aku nanti jeli. Apa dikeprok HP ini nek jelek? Oh, HP karo siji yo. Ya Mbak Elisa, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel kelang kong tan kena tinumbas harta Jos. Wong ki angger duwe karisma, duwe perbawa, duwe pengaruh. Begitu nembang lagi bawa lho, segone metu. Ayo, Sing wong nek nyarep swara ngrejekeni ya ngono kuwi. Lah, swara ngerjekeni. Wah, padha karo Mas Garing pas metu joget wah jan wis laron iki kabeh iki kok basa mimik-mimik iki do metu kabeh. Oh, ki nganu kok cuci mulut tok. Ya, dadi ati yo. Iya, Mbak, langgape monggo diaturke. Dadi ati. Monggo Mbak Elisa. golek sing kaya ngapa mengyatane kelakon seprene angger kentrong ngekasane malah
bener panjenengane keluarga besar Ibu sami ini nimbali Mbak Elisa iki wis cucuk. Ayo jelas niku cetha pun cetha nggih. Ayo Mbak Dita karo Mbak Rizky ayo rene ngadeg ngejaki Mas Gareng. Ya Mataram turun. Yo ternyata cawe wedok saiki iki tipis-tipis ya. Lah piye ta? Kaya kertas HVS. Malah gampang pakon-pakonane. Lah ya tapi yang terpenting bukan pawakane sehat jasmani dan rohani. Betul. Mas Gareng ning tengah. Oh oke. Iki ana sing ngersake caping Gunung Jengleng, yo ning tak menyurake, dimenyurake ya. Oke. Lendro, menyurak. Ayo kecil. Mangga, yo. Siji lawan loro ngatasi ora tak deloke kaya apa. Aku ki mbok sa-RT lho tak tataki. Iya. Sing penting ya. cocok karo atine. Sapa sih milih? Manut Sing gedhe dhuwur apa sing sedengan? Aku apa-apa kolu Mas ini yo. Sampeyan menang milih sing ndi? Aku tak sing Nah, kuwi ya. Sinden kok kaya tower ya. Ya ora, bojo ngenyek kaya. Gedhi dhuwur. Nggih. Pawan. Kula tak nggih ngetes Bos, cilik ngeten iki jenglengane krasa napa mboten? Coba jajal sik, ora mung gleleng, sing penting jagung bakarane. Mesti gosonge ayo. Iya. Ayo. Ayo, Pak. Saben bengi. Jelas ora kuat iki. Lah ngapa ta? Ambune fresh care. Kok sik wong kuwi ben kuat mergo melek wengi kok perkara fresh care. Lah nek nyedot fresh care iso apa? Kok fresh care to Pak De? Wong permen kok. Oh iya ya. Fresh care dikeki latin lho. Nano. Awas. Kok sik to, sik ngematke kok. Ya nek dimatke kesuwen kok selak turu. Oh iya iya sak anake tangi ya. Iya. Iya. Oi. Mbak Rizky, panjenengan nyuwara lancar jengleng penak nyo iki jatah 100. Matur nuwun Pak Bayu. Ini. Iya. Genti, Dita. Nan. Yen mamaja mong karo jana. Awas. Piye, De? Diserang sing wedok ngono kuwi kesempatan sing lanang nyerang. Wah, Pak De, penak jengleng aku apa Mbak Dita? Kok aku wae. Ya. Karo ditawane nono. Ora apa-apa, Mas. Ora aku anggere musuh iki bateraiku cepet drop. Ora apa-apa, paling musuh mung parut karo layah kok. Parut karo layah apa? Oh bocah ganase kok ngono. Ya Mbak Dita, iki jatah ini. Makasih. Biasane cukup mawar siji lho. Ya. Aku entuk mawar siji kuwi. Lah iki sing dijegleng, lah sing jegleng di. Oke, ayo jegleng. Osek wangun kathah aku. Nggon jegleng pas iki. Oh, oke. Ayo. Oke. Ya, Mbak Rizky. Kembang Nane. wae meton gunung. Ora muni kok
Ora muni kok njaluk 100 iki lho. Ora iso. Wah, JGN. Apa kuwi? Jingan. Aja nesu. Pak Dik kencan riyen to. Pak nesu ki apa? Ana kancane gue dhek 100 ora. Wah sing diglek sing bodhoke jenenge nandak diceluk jiman. Ayo. Oh kancane gue dhek 100 ora dicukup. Ayo. Aduh. Ayo dit. Satu. Ayo. Pacit. Kok sik iki di sebelah. Oh iya iya. 100 ya. Yo 100. Oke, muni cok, digleng yo. Pacitan sarwi Jenggleng seru cok. Ayo. Yuk. Bareng cok, yuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, 100. Jos. Ayo. Pokoke Tandane tasik kuat, Dik. Oh, aku ki angger 100 ya kuat. Wong jenenge rezeki. awas yo. Rizki. Ayo. Ayo. Awas. Apa? Kok blong? Pengen dijenggleng. Heeh. Jenggleng ki kuncine kendang karo beduk. Heeh. Sing kendang kei 50, sing beduk kei 50, engko mesti jeleng. Ayo. Oh, iya. Ayo. Aku bodoh. Ayo. Ayo. Nah, sing kendang kei 50, sing beduk kei 50 mesti muni. Kene. Iya. Kowe turu tok. Kene. Ya, 50. Ayo. Tak cung jelek. Ayo, kene. Parian sik, diselani sik sadurunge jenggleng. Parian. Ayo, nano neno. Wiwit saka Mbak Fahmi, ayo. Piye? Parian sik. Ayo, Mbak Fahmi, nano neno. Wit kluwe Wit kluwe neng pinggir sawah. nang pinggir sawah. Temanten kalih. Temanten kalih. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Ayo, jejere Mbak Suci. Nano neno, ayo. Tuku reng, Tuku reng, tuku santen, tuku santen. lek gareng, Lek gareng. moto duiten. Yo ora to. Amin. Uripate bibirku kok, ayo. Yo, sik, Dini, yo Din. Ana neno. Ya. Ngapunten Mas, konfirmasi Rin, Bu Oh. Sartini. Bu, kok sik to. Pun Bu Samini. Nah, makanya kula konfirmasi Rin. Ya wis karo. Ngapunten nggih Bu. Nggih. Yo, sapa? Dah, Marian. Sinau nari Sinau nari ning kutha Blora. ning kutha Blora. Bu Samini. Ha, bener. Mugi panjang yuswa. Amin. Yo lek dar. Ayo. Bagiane lek dar iki. Dar nyanyi dar. Jupuk krikil. Badar sini iki juga apa mau Juga apa? Krikil. Wah. Ben. Budak ngono. Wah. Ben syukur. Wah, tak belani. Mbak Dar sini nek parikan ngono kuwi, senengane aja diselan-selani. Oh, Mas Gareng iki ora ngerti ya Pak Dar ya. Mbok. Kok ora. Betari Durga kok parian. Jupuk krikil. Lah iya ngerti nek jupuk Keliru bawang. Oh sik to. Ayo. Aku juga. Bayu. Wis selak lali ya. Ayo jiko bawang. Hei. Tawantem itu. Lah piye to? Piye? Jupuk krikil. Krikil. Jiko krikil. Keliru bawang. Ya. Oh iya, terus Joko kendil. Saiki mayang. Ujar ae. Aku mulai aku. Ora ngerti adi ngendil kok. Kendil. Cocok. Bagus. Yo Mbak Elisa, ayo. Ana neno, ayo.
Mangan sego. Mangan sego. Ana uponya. Alah, Upaya apa? uponya. Iya kan? Mangan sego terus ditonyo. Uponya. Uponya. Yo. Nggih, uponya garing eling. Yeah. Iya. Terus Ibu Samini Pak Supriyanto sak keluarga. Nggih. Pinaringan panjang yuswa rezeki. Pinaringan lancar sak laminyo. amin. Wes. Wes, piye ngono kuwi? Aku wis ora iso omong. Ya ampun, ora iso omong to. Ya Allah kok diterapi nek ora iso omong. Aku ora tenan, aku arep parian dhewe kok. Yo. Parian barang miring. Coba kaya apa nek Mas Garing parikan kaya apa coba? Diciwit Wah cilik men terus suarane. Diciwit. melentong gedhi. Terus Aku mau duit saiki ndi? Jare- Aku duitku 100. jare pengen dijenggleng. Jenggleng niku urusane kendang karo beduk. Lah iya. Ayo wes, ayo iki jenggleng. Nano. Yo. Yo, Rizky. 100. Panas sudan Genti Dita. Cape. Rizky. Ya. Nanti Apane? jeglenge. Walah. Jaluk jenggleng iki mau. Iya. Bariki. Ayo. Yo Dita. Bariki siap sih. Wah. Misoa. Yo. Misoa. Cape. Gunung Himalaya Mas. Tagihan wadon. Itu baru pres. Kita balik ulang. Awas jenggleng. Awas iki yo. Alhamdulillah. Nika dipun paringi oleh-oleh. Kosek. Jolegi. Balik ke duite. Aja legi. Lah iki 50-50 napa? Ora gelem jegleng. Lah wis waktune entek gong salah kok jenggleng. Wah, mafia dihapusi kiri pasar. Iya. Ah, matur nuwun, kula itu bebungah oleh-oleh khas. Itu buah karepmu ora karepmu. Ya aja nesu to. Sing entuk kowe aku ora dikeki ya. Iki anek loro. Oh, ayo. Iya. Di mau sini. Nah, sini. Iki saking Giri Manis Purwasari Bluro. Kono. Anek loro. Ah, Nggih. ah. Siji tingge Bu Bayu, Mbak Silvi. Ayo. Sing siji nggo Mas Bayu. Ayo. Iki. Mas Garing saking panitia. Pres. Kabeh pi rezeki. Kae mau digo Bu Bayu karo Pak Bayu. iki tak keke bapake Bayu. Engko tak kirimke Panom Surata. Wong tuwa dia papusi. Lho, entuk hadiah kok digawa Mbak Elisa lho. Jalan piala lho. Aja ki digosok metu jime lho. Kok nek digosok Mas Garing balik lho iku kaya. Balik. Wis langgame. Ora itu oleh-oleh kerangan di 100. Ya Mbak Desi. Jejer wong ayu rumah sau jejer penyakit. Ya. Joget halus, ayo. Ngetes iki ndang iki. Saiki ana
pipa londo lampu ngene iki lho. Aku rumangsa ora diajeni. Piye to? Aku ki nadyan kok ngene iki ya gedhe tuwa senior. Rumangsa apa? Iki lho joget kendangane di wis timbangane ning kene topo wirang mending aku tak usaha dhewe. Apa? Ora, wong aja nesu kendangan apik kaya ngono dijogeti penak. Jogeti penak piye diblokke terus kok. Ayo ndang iki lho, mumpung enek lampune apik lho mainane. Kaya ning nggon room 1 2 3. Ya. Astagfirullahaladzim. Ayo. Aku gedeng aku ora tau ngomong. Aku langsung kok. Mburi kelir ngene iki lho. Ayo. Do bubar kan. Yo, lanjut. Ayo. songo gara-gara sing ngombe jakate. Kok dawuh, Mas. Bakune kabeh karepen padha kecekele nggih. Wektu didum kabeh rata sing sepuh ya mirengke utawa ngematake lakune lakon sing enom ya diaturi. Nggih. Yo nutuke lakon dadi dukane sinuwun ayo tak